wabarakatuh. Selamat pagi semuanya, sahabat subscriber dimanapun kalian berada. Semoga kalian diberikan kemudahan segala urusan, segala selanjutnya. Oke, pada kesempatan ini pagi hari ini izin tengok namanya mergo meh acarane ponakanku dina iki dan iki mau izin gak kerja kulo kaya yo anak asrane keluarga di izin sik Budi kual atau mbak gue jemput ning Rias di kon ngono masih dia aturan kok jam 12 jam wis teko ngono kuwi. Sementara Facebook Pro konten vlog YouTube masih lancar gitu, masih on dan masih cetak yo wes tau kene ngarep vlog ae vlog Laka jajan ning arep yo akeh ku yo akeh ning arep enek kripik tempe bunder kae, enek kapit, ping ya enek. Renggonan enek kembang goyang, enek apa nek kae. Oh, tak mau sik bertiga sik bobo ngene. Nah, jebran ngene. Buku nenek wong akeh gantuk main iki lho ya. Oke? Nang kidul. Oke. Ngene Oke. kidul. Main iki. Kena oke itu. Darah nanti we. alu Oh, tak foto citak we. Kirene lho, buku kene lho. Foto dhewe sik ene lho ra. Nama? Kameraku ya lumayan iki, tapi ya Bu, kabarane Mas Aki. Kabarane Mbak Ari ya? Iya. Dikasih nilainya apa? Kasih coba ini apa? Biasanya jengkok bola jadi sih. Nunggu sih harus nyantai gitu. Oke belum lanjut kok. Tak terus terima kasih. Kuwi wis ngalih.
Satu-satu Mbak. Nah. Di sekitar dari Robuan. Ji, monggo, dinarak lebet, monggo. Ji, Dinarak liyen. dinarak liyen, monggo lebet. Monggo lebet, Pak. Nggih. Oh iya, Pak. Monggo, Pak, lebet nggih. Monggo. Nggih, teng ambulan. Waalaikumsalam. Monggo, Mas. Nggih. Ah, nggih, monggo lebet. Nggih. Cara-cara yang kau pintu ini Semakin ini kok. sing Yo. sing Pak Yo yo. jadi dia baru melu yo gak apa dikira-dikira Sekarang lah ya alasan bilang. ngerti Ya, monggo. Ade. lah iki Iki duduknya karo sapa iki? Karo bae. Karo Bauti. Nah, aku nek omah malah gak percaya iki. Mas Riko masuk. Monggo pinarak. Iki opo to? Wis iki. Monggo, Mas, lebet, Mas. Piye? Budalanya. Kadang oke. Sayur jarang ngomongin. Pisan kuwi. Ada nyetan kuwi. Yo neh iki engko nek gak cair jembah yo tak jalin duit neh to. Raketan selawe tak pakai. Iki carane. Wis untuk padang ini. Iki duit 7.000 lu cair kok. Endi gawane wae. Iki lho wong iki. Wis mentok teko sing gak samping kok. Mentok teko. Waktu ya kawan. Tapi engko bebas iso Mas. Langsung Iya. muter stasiun ya. Arepe pengirane kon nungguni musola ndi? Gak biasanya kan jatuh sih jatuh. Mentok ngeduk ya mentok duk ini. Kayak mending ning omah kono to raketan. yo nek biasanya ngomong liyane kan Iya. kon nunggune kan ning kene. Kon nungguni kene lho. Lah tiba ning kene
Ya, Dhisik wong. Nyor yo ketoke. Hah? Dhisik wong kan enak wis yo main HP. Kan 12.30 toh. Makone mengikuti ta aku. Kayak mobil anu paling. Naib paling. Telepon yo. Nek mau kayat paling Sik. motor. Parkir yo. Terus santai yo. Itu ya nek aku mati. Heeh. Iki secara sari sempurna berkah kanggenipun Mbak Tiara kaliyan Mas Andi kanggenipun Ibu Kagunatan. Tapi Mas Andi piring-piring insyaallah itu wis beda karo 2 menit yang lalu. Iki ini napa? Monsa. Ngeten iki kudu tak sadar iki. Soale napa? Nek wis sadar insyaallah KTP ne ndang biru. Wah. Cumune belum kawin. Makane pun nek teng Kabupaten Ngawi mulai Oktober dipaksa. Manten-manten anyar dipaksa. Iki sabripun? Contonipun, sampean tak waktu seminggu arep tak uruske kakang. Kersane rubah dadi kawin. Ning nek belum dadi wong Ngawi. Belum dadi wong Ngawi? Boten. Berarti kantor iki dadi wong Magetan. Pun ngeten ku Mbak niki Tiara tak uruske bentang metu SKPW RI-nya. Langsung ditolak ke Ngawi bentang mlebu ning Magetan. Randang ngono kuwi randang rampung nggih. Enggak apa-apa ya. Pun ngeten iki nyawali insyaallah proses persyaratan nikah durung pisan kas datang iki wotone. Ojo sampai kleru ngene kadung diterima ibu. Nikah ayo. Tiara pun ra tapi nang dalu cek nang Facebook tau ada. Nggih. Oh, wis rapi. Sampai nikah. Lah, kita nabi dulu. Sarane awan. Ini 1 2 jelas tercatat wonten ing pernikahan negara Kesatuan Republik Indonesia. Kami barokahipun yang sepuluh kali kula atas nami keluarga Bapak Yusuf menika matur dumateng Bapak Jono wonten paribasan macan dana ora Pak Jono kula pasrahaken anak kula sing bagus dhewe nika kunjung atur dumateng keluarga Bapak Jono mandhapipun para kakang Bapak Praja kemudian anak kabupaten sepuh tokoh masyarakat dalam santo tur kembali wonten mingalaken jenengan punika kali Bapak Yusuf boten dipun betani punapa-punapa namun keprintelan akhir hayat menjadikan etos keluarga dalam mempengaruhi bahasa hidup rumah tangga. Tak bagus rahayu menjadi eling yo sangat jadi nganten kuwi seneng anane aja sok seneng dadi manten
Semoga ini jodoh yang pertama dan jodoh yang terakhir untuk selama-lamanya. Rukun selalu. Jadi banyu ojo oyo-oyoan bener, ning oyo-oyoan salah. Jadi teknologi milenial dunia medsos berperan 99,9%. Monggo difilter ketika diwasanipun berpikir. Kalau kita panjenengan sekali sampun paham ing babagan dunia media sosial ingkang menika ampun ngantos damel gendah piyambakipun ingkang damel rumah tangga ing pangantar saged sempurna rukun akut ngantos salah Panangisipun Pak Yusuf titip putranipun Mas Andi datang mriki saged rasan kudu rasan karena sudah ijab betul saya terima untuk selama-lamanya. Jadi aku langsung awal menikah. Saya terima nikah untuk selama-lamanya. Jadi kejaksaan agama itu ramuan mikir wong. Iki kita gak podo gak sing njaba gak podo. Podo ya 30. 80 podo. Cuma aku kan meja to ya. Uga-uga nih. Ayo. Good. Astagfirullah ya. Kan yang mariku ya. Nganggo songkok. Weh, suka anu. Ya.